Belajar sih ya. Belajar. Pinter ae. Dene ulangan le. Ulangan. Jah. Iki ta. Yo, lah kok entok nol, bunder seset. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Pinter, anakku pinter. Kok didaftar karo mas aku ya, Le? Enak engko pisan, ora apa. Iki yo nol. Kok gak netes-netes le nek sampean nule. Kok dadi ndok kabeh. Ora apa-apa, masih sampean gak punya bakat nek pelajaran tapi sampean kan punya bakat terpendam nek jero bumi ora apa-apa. Wis, ibu ki tetep piye yo legowo lah yo. Ora usah wedi, ora usah wedi. Wis main HP nek. Ora apa-apa, ora masalah. Ayo ayo sinau, sinau, sinau. Meludur ae. Sinau kene. Apa iki? Hukum apa iki? Ulangan matematika iki. Masalah, arek bunder seser kaya bumi ngene modele. Bunder gek abang. Apa iki apa iki apa? Iki yo nol, nol. Piye piye ngludur ae, ngludur ae. Diomongi kon sinau ngludur ae malan. Lucus ae ngucus kok kono. Bedhok benek tara kala kon. Nah, lucus ae kaya ngono kok diomongi make. Drak kaya ngono pira? Benjut kabeh iki, Dran. Dengkulmu benjut kabeh iki. Diomongi ora ngandel. Kon sinau malah kaya ngono. Ora ngandel lek diomongi kon matematika lah ora ngandel to. Lah iki mosok ngene lho. Budi menempuh jarak sepanjang 5 km. Andi menempuh jarak sepanjang 7 km. Manakah yang paling panjang jaraknya? Lah kok iso Pak Menteri iki lho. Jawabanmu. Karena naik helikopter. Lah kok cek bocah gadur terus koyo ngene. Cowot apa kamu lek ngene. Cowot tenan. Ngawur ae. Bocah kok. Ayo, mundur.